Atur sugeng dumateng kang samya dateng amirsani badhe kula wujud semeng ampun ngantos samya cinta mangke mondang Priksa dumateng para pamirsa ajeng alih sampun putih sapa sedaya yen wonten lapan kawula nyuwun kuning pangarsa pun sedaya kang saya priksa ampun ngantos samina ingkang kula najan kula rupa Allah nanging kasih cekapakang tatos atur kawula mugi samya saketana lan gaira sedaya yen wonten lapan kawula nyuwun kuning pangan sapa
badane rasa sinambi maca irang-irang kawula ingkang miturut agama ayo pro kaum muslimin muslimat sarta pamuka patayat padha kiyata angkone menghormat maring mirat Nabi Muhammad lamun wong urip ora gelem menghormat bisa yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat demi neraka kang buyar lamun wong urip ora gelem menghormati maring mirat Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka ing pati diganjar swarga kang ati. Mas Adit dalam Mas. Wilujeng dalu. Yo disapa sik penonton-penonton karo Mas Adit. Sik, Mas. Heeh. Ih, aku wedi ya padha ngene iki. Mas Adit. Ya, Mas Tri. Rawuh wonten teng Sowan wonten Dukuh Weruh, Mas. nggih, Dukuh Weruh sowan sareng prikanca turangga muda budaya. Alhamdulillah. Disapa sik penonton-penonton. Sapa-sapa sik. Aku tak pengen takon sik, Mas. Apa? Karo penonton-penonton. Heeh. Sapa sing nonton karo pacare, Ngacung? Ora ana sing. Lah kok ora ono? Jomblo kabeh ngono ta iki? Sapa sing nonton karo pacare bengi iki nonton reok? Oh, akeh kok Mas Adit. Akeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nonton karo pacare. Nonton karo pacare. Jenengan nakleti sikno. Oh iya. Nggih no, para Selamat malam Meru. Wah, kurang banter. Sekali meneh kudu sing banter ya. Selamat malam Meru. Alhamdulillah. Nek banter ki tandane sehat. Ngono ya Mas Adit. Wah nggih no Mas, niki nandhakake para warga ing Dukuh Weruh kene iki sangat luar biasa. Alhamdulillah. Ngenekake pagelaran kaya ngene iki ora gampang Mas. Iya Mas, pancene ora Pokoke gampang. sengkut gumregut nyawiji dadi siji Dukuh Weruh jaya-jaya selalu. Amin Allahumma. Wah, Amin. jos pokoke. Mas Adit, dalem diberikan satu tembang lagu wajib ain terlebih dahulu sing rada alon sik engko lek sing keloro sing rada banter. Oke, siap Mas. Oke Mas Adit, sikat Mas. Cocok ora bolo-bolo TMB Dukuh Weruh cocok ora dikei lagu. Gayeng pakae. Gayeng pokoke. Wajib ain lanang wadon nuntut ilmu. Wajib ain lanang wadon nuntut ilmu. Ojo lereng yen durung ilang bodomu. Ojo lereng yen durung ilang bodomu. Ngelmu iku kaya bidodari. Ngelmu iku kaya bidodari. Sikamu Kulit moyo moyo kaya dana suwari. Kulit moyo moyo kaya dana suwari. Tak takon sik karo bolo-bolo. Sopo sing agek lara ati bengi iki? Waduh, ngacung dhuwur dhewe. Ngacung dhuwur dhewe Mas Tri. Ana sing gawa pacarane sing lara ati jan warna-warna donya. Sopo sing gawa pacare mau wis ditakonke. Sopo sing gawa gendakane?
Oh, bojone wong. Kayak banter. Bahaya, bahaya, bahaya. Kono banter men kowe ngono nene. Aku dewi. Aku dewi bolo. Meruake di request gambar lilin ayo. Damar lilin. Siap. Kasunyatan. Oke, monggo dikasih ya boloku. Kanggo WRC spesial. Siap. Oke, matur sembah nuwun. Oke, Mas Rudi. Oke, siap. Dikasih nanti ada damar lilin dan ada kasunyatan spesial buat bolo-bolo WRC. Oke. Matur sembah nuwun bolo. Ya, ini dikasih garapannya TMB dulu, Mas. TMB dulu, Mas Adit. Dikasih TMB dulu garapannya. Cidro iya kan. Temane cidro. Haranyana harangira kowe medhot teline asmara tresnaku kang suci rambok Joko malah mbok belanjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senajan napa jroning ati nanging aku ra bisa ngonjati iki nandakake yen sampeyan kayane ya lagi lara ati. Aja kaya ngono, Mas. Aja ora ya. Aja dibarbarne ning kalangan kaya ngene. Aja nganti lara ati. Lho, kuwi tenan. Kok iso? Pengalaman. Ora pengalaman. Maksudnya aja nganti lara ati. Pokoke atine digawe seneng bae. Oke, amin amin. Muga-muga atine sing nonton nang kene sesuk-sesuk saiki tekane besok kapan atine seneng terus, Mas. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ayo Mas, sikat Mas. Iki direpi lagune apa ora iki? Sing kaya ngene iki. Nyanyi bareng-bareng ya. Ngerti ora, Lur? Ngerti ya, ngerti ya. Nek ngerti berarti nyanyi bareng-bareng Mas Adit. Yuk nyanyi bareng-bareng. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresno mung kanggo aku sing wis nganti telung batiko nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng mriya liya Joko malah mbok belanjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu senajan apa jroning ati nanging aku ora bisa lilo hatiku wis lilo
senadyan bote kukaloro-loro nanging ngapura kuwowo marga atiku wis kebaca tresno TMB Matur sembah nuwun. Foto rupa budaling